Istimewa. Yuk. Masuk deh. Hanya kasih sayangku harap bisa kau beri pada
Bejo iki master. Master iki. Ayo. Kene rotok kene. Mana? Pripun Mas? Jajal Mas, Mas Demi. Iya jajal. Dites. Jujur sona. Alah. Ben kaya lho. Icon, celawat cek. Jujur sun akoni atine sun sing lilo. Rada kemayu. Jujur sun akoni welas iki ya mung kanggo riko. Asik. 3, Bagus. 2, 1. Sun Akoni bersama Kusuma Wardani. Yo, masih bersama Kusuma Wardani, Goni bro. Anak sego mesti muni. Ini dia. Itu orangnya. Masuk. Kuenya apa tuh Cel kok ngutar-ngatur? Ngatur iki ngatur. Hei, lho. Wong dalange ra ngatur. Lho, kuwi piye to kok lenggah? Sing ngakon lungguh komandang suarane. Masuk deh.
Cil. Oh iya, Dek. Bara, rata-rata minum apa, Bara? Bara, kita Bara. Asik asik. Masuk, masuk. Asik asik. Masuk, masuk. Asik asik. Masuk, masuk. Asik asik. Masuk. Asik.
Diambil dulu roll. Hei. Percil. Dek, Demi Dek. Set. Sun karepno bisa ampirika nawase ya mung ampirika tapi kelenti maning ceritane wis beda saiki rika wis sing ana rika wong liya Hangsut karepno bisa ampiri Ayo Dek, ayo Dek, ayo. nawase ya mung ampirika tapi kelenti maning ceritane wis beda saiki rika wis sing ana rika wong liya Ayo set. Set. Masuk. Masuk set. Kelangan ison iki wis kelangan kembyang sun eman-eman loro rasane atimu loro jangan dikowo wong liya lilo Sujuk ngeliya kena masih apa sudoso Ayo set. Bisa ambirika Selapase yo mung ambirika tapi kelenti maning ceritane wis beda saiki rika wis sing ana rika wong liya
tutupin wirang. Ayo. Langsung Mas. Sampai Mirang. Yuk, masih bersama Cak Deni dari kota Banyuwangi. Kita goyang lagi bro. Cak Deni. Ya Sun mung bisa ngucap sepuro. No rai no bengi rupa pengo hangemuni. Kono marap kono saran isun sing mentolo. Masyare piate isun kate isun. Welas yang sun karepo.
lagu pertama njaluke istimewa jare. Monggo Mas Bro. Salam tasakuran bersama keluarga besar Bapak Edi Pamit.